Gitu. Mere sing ngajari Pak Disayapa. Tenane Mas. Wah, estu nek kula eling-eling tenan nggih mong anu kula niku ora iso kalih nyakep pipa. Nek Pak Dik kalih nyakep pipa terus mering wah hebate ora jaman. Nggih. Kula betek komentar cilik-cilik bangun lho. Ya, Nek anu estu nggih Pak Dik nggih. Nggih. Kula ya sak kandha kali adik-adik kula dalang niku sok sharing. Yen to riyen niku para sesepuh dalang niku nek wis kondang siji, upamane delalah kondang kethek niku ya dikondangi nek dalang kethek. Pakaian nggih. Nggih ta? Nggih. Nggih. Bapak ini perkara gamelan Mas. Nggih, Pak Dik. Gamelan limang pilah. Gitu. Nggih. Laras niku laras barang. Nggih. Iku laras siji. Siji. Gunung laras loro. Nggih. Dodo itu laras telu. Dia laras lima, laras enam. Siji karo loro niku telu, telu karo telu. 6 6 karo 5 11 11 karo 6 17 mula mahasiswa niku salat diberi 5 waktu niku 17 rakaat. Nggih. Nggih. Iki tenan wah arang-arang iki kamu. Mila nggih mboten lepat nawi Pak Lurah ngaturi Pak D wong Pak D niku nggih Lah niku manjen biaya sing ya. Tangkilan itu batas. Oh nggih ta. Pun kula pelajari Mas. Pripun? Tangkil itu asal kata dari paguyuban. Oh, Tangkil ngaten. itu asal kata Jawa. Nggih. Jawa kuno itu tegese paguyuban. Oh, Pak Dik. Jadi orang masyarakat tangkilan itu terbiasa dengan berorganisasi. Oh, nggih nggih. Kalau warga tangkilan itu wajib diakini jempol. Guyupe wajib diyakini jebul. Tepuk tangan untuk warga Tangkilan. Alhamdulillah. Iki mungkin sing bukan ya jawaban Mas. Mergo lor kejenengan lor panggung niki Nggih. sing kondange soto buat biru niku niki. Niki kula tenggo sak bikak ya Pak Dik. Ora nggih. Wah, suwadi pake. Nek mboten bikak kula ora bubar. Suwadi pasanganku nomere kartu ngaliwe ngerti. Nggih. Aku moro kulo mobil utang mobil rombongan. Lebel sing kon ngene aku. Wah, bagane kartu ngaliwe terus anu lekaran nyuwun sewu digendong kali kurang. Nggih. Wah, Pak D pun warung. Mumpun lho niku wau gawani wong nyumbang Pak. Sak kae. Nggih. Nggih. Nggih Pak Dik. Mila anu Pak Dik monggo Pak Dik. Dandang kula rukun Islam Pak Dik. Wah, Napa kula wakilke? Pak D anu sinten? Mas Dedi nggih. Mas Dedi. Nggih. Ini putrane Mas Diarto. Kok jane ya nyuwun tulung karo Mas Joko Waluyo barang niku kok. Nggih. Niku sesuk ayo kula jari tulung Mas. Napa Pak Dik? Ruang itu kok. Kulo coba jalan tunda ya ayo. Wah, Pak Dik apa ning dalem dhewe no Mas. Kalau Mas curut. Pokoke Pak Dik tindak ngendi? Anu Mas, nggih anu nggih. Niki mungkin Pak Dik ajeng keroncongane Boyolali. Oh. kula tuh tanjir Mas. Angger tengen kula iki mamet iki tur kate beda baji. Iki bojone duwe ibu paman. Kula saiki bareng dul bingungan Mas. Loh, lha kok ngoten? Nggih, angger nulis diklaim jadi tangga kula. Pak Dik ya. Lah, anu pripun iki Fahmi nggih piyambak, Fahmi nggih dhewe. Fahmi. Kami ini Lah niku Pak Fahmi niku. Nah, kula niku siap mau. Itu berikut. Fahmi niku sabar kan ya. Mas Dedi, Ayo Dek. ayo Mas. Dadak blok. Mangga. Rukun Islam. Pak Dik wis legahan. Aduh, Pak Dik. Ya, tak sihat, tak sihat. Bener barang itu Mas. Alhamdulillah. Oke, ora usah anu, mboten usah terus. Nah, ora usah balang. Anu, ayo. Kang lima puniki Mengke tak dawati napa Mas? Anu, napa niku rukun Islam terus tombati, Mas Dik. Oh, betul kepilih. Nake wonten piyambak kepeling, nake wonten. Kepilihnya yang ditantun suami Kang Romo. Iya. Nggih, nggih. Ngaten nggih saged nake dipedhawak kepeling. Saya ketemu karangan sapa dari konangan itu mung siji Pak. Napa Pak Dik? Iku lho tahu bulat. Bulat dadane sayane kasihan sapa dari kita itu. Mun kesane dibuleki cacah meneh. Nggih, nggih, nggih. Cacahne
basa golek barang racet-racet niku. Mun genahe kok niku. Iki dapsinipun enten lambe nggih kula. Lek dene hage ya. Ya niku bapake niku lak kakang kula. Oh, ngeten nggih, nggih. Terus Mas Dedi. Iya, Dek. kakindakna mring para sasama Wau dalu ndegaken Kanjeng Gusti Pangeran Haryo Adipati Panembahan Benowo. Oh, Gusti Benawa wonten anu Taman Budaya Jawa Tengah. Nggih wonten Nggih. Solo. Lampanipun Kresna Duka. Kresna Duta, Kresna Duka. Penyiar TBS ngoten kok dengan cerita Kresna Duka. Ada Duka iki Sedih. Oh, Daro. Lah nomor-nomor nek dibaca ndak iki dereng mesti nek tepat aku Pak Dek. Nggih. Ayo, Dek. aja padha ditinggalke rukun limaku niku sahadate Monane kang angka siji Ini banyak para penonton yang bertanya-tanya. pripun Pak Dek? Iku nggak melani kejaba besi ben kok enten kaki putri cantik itu sinten. Ngaturi person iki garwane Mas Bayu. Nggih, iki bojo kula. Asmane Mbak Sinten Mas? Mbak Silvi, Mbak Silvi. Nggih. Dotekon. Nggih enten oleh sing ayu sudah oleh niku sing ngiter namine Ranti. Rito Ranti ya. Kok sare sing jaipong Mas. Aku gak ganti canggung ndi kancane seragam kok ora dhewe kok sesuk ya njaluk buku. Hari iki malah jaluki napa-napa niku. Marahi kula ora iso tuku apa-apa ya dapurane niku. Ini biar dalam komplit Mas. Lah niku Pak Dek. Aku nggak kecanggung gaji barang. Dane iki tuh budi-budi aku kota Klaten usul. Ya, Mas Dedi, iki ya dadi Dedi. Nek dadi mesti iso ora wedok ayo. Ya ya, Dek. kang angka loro salat dene kang telu Ramadan